Matur sembah nuwun Pak Dargo saha Ibu. Ing kandangan ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sak kanca. Ugi sampun temarang rawuh. Ya. Pak Dargo Kos saha Ibu. Alhamdulillah wa syukurilah ya. Njane Pak Suhadi saha Bu Atik terus liyani ya SPD kepareng iso ngrawuhke dagelan sing lagek naik daun dan dagelan sing lagek kondang-kondange Mas Komet dan Mas Dodok. Matur sembah nuwun. Nggih. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Wilujeng dalu Mas Dodok. Pak Kanko panggih malih alhamdulillah pripun pawartosipun jenengan Pak? Alhamdulillah sehat. Sehat nggih? Nggih. Dalu niki luar biasa Pak. Luar biasanya apa Mas? Istimewa penontonnya. Penonton. Nggih. Ini membuktikan bahwasanya masyarakat wonten ing Pangkur utawi wonten Ngawi pecinta sejati budaya wayang kulit. Luar biasa. Tepuk tangan kagem sedaya warga mriki luar biasa. Nggih. Niki wau mawon kula dugi mriki mawon sudah dari radius 1 kilometer. Itu jalan sudah macet total. Macet. Ngantos kula niku dijemput kalih Hansit utawa Linmas. Niku Linmase terginas, Pak. Sopo? Duka jenenge wau, nek salah Salim napa Amir. Lah kula tau wingi beto mobil lagi ambake beto kendaraan roda kalih. Oh iya. Ngoten sing ngoten. Lah kan Linmas korosi aku. Antara ra kaprak. Kula ning nyuwun sewu dalu niki kula seneng sangat, Pak. Bombong manah kula. Sebabe kok Bombong seneng? Ditimbali mriki teng dalempun Bapak Suhadi. Wis ketemu karo Pak Suhadi? Wah, sampun jagong wau. Wae ngono. Yayine gapyak semanak wis foto, mboten kados Pak Suhadi kok. Nggih. Sampe dugi mawon pasugatanipun banyu mili kok. Ngomongi kok. Kula rokok ser. Heeh. Dahar ser. Heeh. Daharane Pak enten wau teng mriku enten pecel. Heeh. Tempene Pak. Tempene piye, Dok? Mungah-mungah. Lagek dintas ke wajan terus kon dahar kene mak yes kados kembang api. Ning kula nggih alhamdulillah. Iya. Niki nyuwun sewu nyuwun kula dugi mriki jam pinten, Pak? Udah kono nggih magrib aku sampun. Alhamdulillah lancar nggih perjalanan. Lancar alhamdulillah lancar. Alhamdulillah. Pokoke nyuwun sewu lek enten napa niki kados ngeten iki niku sae, Pak. Nggih. Wonten mantenan kok nanggap ringkitan iki sae. Uri-uri budaya. Uri-uri budaya leres. Budaya ingkang adiluhur diuri-uri. Nggih. Mboten kados tiyang yen kula. Nggih. Tangga kula niku enten mantenan malah nanggape son herek. Wah. Dadi tangga kepareng niku langsung. Ya iya mboten napa-napa wong senenge dhewe-dhewe kok. Nggih, senengane ben. Apa ta, Mas? Kok jual-jual kowe pengen ngomong karo dalange. Iya. Karo macange. Nggih. Iso omong. Iso wong kok. Oh iya, kowe ndang ngomong.
iki lek omong ape ngendikan kali Pak Dalang niku sesepuh lho Mas, paling gak diunggah-ungguh tata trapila. Lah mong gak kaya kowe ngono to. Kowe iki wong enom apa wong tuwa? Nek enom ki diunggah-ungguh paling gak ra nduk bungkur sing dingkluk. Nuwun sewu lah ngono lho. Omong ngono to, kuwi omong ngono. Tata krama wong Jawa ki aja ninggal tata krama udhanegara lan tata susila. Nggih, leres ngoten niku. Wong Jawa iki kudu njawani. Leres. Mergo dilarike dadi wong Jawa, ya kudu iso ngrungkepi Jawa ki kepiye sing kebak tata krama. Soale dhewe iki termasuk dagelan percontohan udah sampai elek di depan masyarakat sini jangan sampai jelek awake dhewe. Kok mepi. Iki to kowe iki. Udhanegara barang ditata ya to. Iso apa ora to iki? Kowe lambemu nek rawe kok jane. Lah nyapa? Aku ya arep omong kok hau-hau. Sopan santun unggah-ungguh kudu Lah sire iso. kon ngene. Iya to lho mlaku. Kowe iki dagelan apa pe maling wayang? Piye Biasa ngape sing biasa nyuwun sewu Pak Dalang, madhepe rono. Nyun sewu Pak Dalang. Nggih. Pak Kangko. Heeh. Nggih, matur nuwun. Kula saderenge kata-kata iki kula badhe nyun keterangan. Keterangan apa? Kula mungkin derek sinten. Eh? Iki mungkin kula derek sinten. Nah aku melu Niken Salindri. Lah kowe melu sapa? Sing ngebel sapa? Wong ora genah kok. Mboten enten sing ngebel. Lah kok kowe rene? Dadi kon iki ya Lah kowe nyapa to nyalane aku kowe iki? Lah kok piye awake dhewe piye lho, Dok? Lho lah aku jelas nyuwun sewu sing ngebel manajemen saking Niken Salindri, Pak. Heeh, ya. Mas Dodo tanggal sekian kosong lho. Heeh. Dengan kali Pak Kangko. Ah. Wayangan tenggene babatan mriki. Pak Suwadi. Pak Suwati manten. Lho lah kok kene sing ngebel. Lho lah kowe malah macak mrene nyapa? Lah kancamu ngono, Dok. Lho kancaku kowe tak omongi to met wis tanggal sekian nggawa pakaian karo nggawa make up, nggawa Ayo, blangkon. berarti ya tanggapan. Ora sapa sing ngejak tanggapan. Gawakno ngono tok. Takon gawakno nyapa kok malah munggah macak. Iya. Monggo. Ya, Mbak. Tenan kowe, gak omong tenan. Ora apa-apa. Pak Suwati nyuwun sewu diseseni sedaya warga mriki, Pak. Dagelan setunggale mboten purun omong, mangke lek mantung mboten sad dibayari nggih, Pak nggih. Setuju napa setuju? Cocok. Ora kebayar kok cocok to Mas iki. Aku to? Iya kowe. Aja. Aja ya bayari. Lah kowe kok ngomong cocok. Oh, tak kira kono. Wong kowe kok iso. Alhamdulillah pokoke wujud syukur alhamdulillah Nggih. dalu niki timbalan mriki Bapak Suwati luar biasa. Kowe ngerti ta sing digawe Mas? Ngerti to? Sinten? Ali kuru ngene. Guru tapuk lho kowe iki. Wong piyayine Wibowo. Lho pancene yo iya no. Gagah piteksa Bapak Suwati. Heeh. Sapa? Pak Suwadi to? Sing ndi piyayine? Nika wau lho sing radi alit. Arep ngomong krempeng yo gak penak to. Lho malah ngece. Lho kuruan ning Sembodo. Sembodo. Ora sugih swara ning kabeh iki sunyata. Leres tidak banyak bicara tapi banyak kerja nggih kados Bapak Suwati ngeten iki Nggih. Mas. Ngono titik-titik ra ngomong doang. Ngono lho Mas. Nggih. Ya apa ora? Mbuh piye ta kowe iki kok omonganmu kok nggih nyuwun sewu wong kula nggih nembe pindah mriki Pak. Wah, diperkenalkan dulu. Nggih. Kok menawa ana sing ngurung tepung. Lah nggih ngoten niku. Kabinejan dalu menika nggih dirawuhi Gusti Pangeran Haryo Benawa putra ratu saka ing Keraton Surakarta. Nggih wilujeng dalu Gusti. Mula lek mundagel kudu sing becik, kudu sing tata, udon digondheli. Nggih. Wis pokoke remen sangat Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi sing jawab salam kula kanthi semangat, kula dongaaken mugi-mugi awet sehat, awet panjang umur, awet kuat, bojone tambah papat. Wah, Itu. enek sing wedok nyodok bojone. Ayo rabi aku wetok. Mboten sing wingking niku guyon. Nggih. Mugi-mugi sedaya kang rawuh mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Amin. Nuwun sewu derek ditepangaken Bapak Ibu nami kula Dodok. Kula mijil saking Tlatah Bojonegoro. Nggih. Alhamdulillah saged sowan mriki tinembalan mriki matur sembah nuwun ingkang ngemugati Bapak Suwadi. Ugi kula teng mriki mboten piyambakan, kula beto rencang kula nggih menika pesenane Pak Suwadi beto dagelan tolak pagebluk
Iki mangke saged dibeto kalih Pak Kowe Suwedi. ketoke nak karo aku kok kemiren to, Dok. Gitu, Pak. Ketoke omongane yo Met. Kalah ganteng ngono, ketoke bingung. Sorry bro, sorry Ketok, bro. Aku meneng yo kok manis, aku omong kok manis, batinmu ngono ta? Itu hanya pemikiranmu Lah saja. wong sakmene mbiyane iki lho pengen ngerti sapa. Lah Iki iki santri, radio 1 kilo ditutup, pengen ngerti komen, ngono. Krungu kowe. kowe iki jenenge gak sadar diri, sadar posisi. Ya apa? Kiai sak menten mbane iki sing jelas nggih pengen ngertos wayang dalange Pak Kangko kalih bintang tamune Dik Niken Salindri. Nyapa kok pengen roh dapurmu kuwi? Alah lah mbok ditakoni. Oke, Takoni. Buktekne ya. kula buktekne nggih Buktekne Pak. takon apa lho? Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh pengen mirsani Niken apa komet? Mirsan apa komet? Komet e. Kondang kuwi mbok bayari 50.000-an. Apa Ora, iki? kuwi lek daerah kono. Nek daerah kono beda takono ngono-ngono. Nyuwun sewu niki teng mriki sedaya pengen mirsani Niken apa komet? Krungu kowe. Cithakmu krungu. Uping. Ngono-ngono dok. Kono urung. Ingkang sebelah mriki nyuwun sewu Pak, nggih jujur Pak, kula bantu to Pak. Kayaknya apa nangis itu? Ora nangis jenenge wong golek suara kudu macak melas, aja mendolo malah ora dipilih. Ngono lho. Nyuwun sewu ingkang teng mriki Bapak Ibu nggih tulung. Sengengesan. Nyuwun sewu pengen mirsani Niken apa komet? Matur nuwun. Suaranya terus kecil. Aku Oh, gak lah. gelem ngene iki malih to. Oh, Sardulo. Sardulo. Yo, Pendekar to iki. yo pendekar. Oh iya. Nyuwun, ya iku nek kowe njang salam dhewe ngono nek jere pengen ngerti awakmu. Oh, dadake sakmene kae iki pengen ngerti apa jenenge karo komet. Iya to? Kula dikek kewektu kanggo salam karo Banggo. Nggih, Pak. Asline sing ngendikan ngoten niku terus guweten ya Allah jalpon aku ngomong Niken. Gen tak ngomong kae. Ya jak koyo ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenan. Yang sewu Bapak Ibu mbabatan niki nek enten salam dijawab nggih. Kita saling mendoakan. Iki aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah padha cengengesan to nek salam iku. Kri Sukri piye Ji? Jaji. Kowe iki bahasamu kata-katamu salah mulane ibu-ibu warga mriki Iki padha mukadimah lho. mukadimah tapi kata-katamu salah. Masa iya? Iya, Sing bener. mulane ibu-ibu padha guyu sing bener ngene lho Mas. As-sholatu wasal isik to tak ajari sik kowe aja melu-melu sik. Ngene lho Mas. As-sholatu wasal komet. Apa to, Dok? Kamu diem dulu. Aku meneng aku gur umi ngene, Dok. Kamu udah umi-umi tuh ganggu konsentrasi aku tahu. Waduh, rupane kaya mangkok ada. Konsentrasi. Mangkok ngungkuk cengelmu. Nesu. Ora nesu aku. Iya, Bilang, tak meneng. Meneng cep. Nun sewu lho Pak nggih kula bener yen. Benakno. Kersane mboten salah kepaham ngoten lho. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono lho Mas. Berarti kurang ambiak. Ambiya ki pari to piye kok anbiya. Apa? Anbiya. Apa piye? Permangan apa kowe? Kenapa? Kok kaya LPG to, Dok? Lah aku ya bar mangan sisamu mau. Oh ya aku dhewe. Ya kowe punjure ning nggonmu kuwi. Iya, Ayo teruske. ama batu. Alah lho apa kok terus sama batu. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Duh. Dalu punika enten napa to? Jelas wayang mosok ngene tahlilan, Cluk. Nenek wong sambutan mbok menek. Aja ganggu. Dalu menika enten wayang. Adicaripun nggih menika ngunduh mantu. Utawi ngunduh manten. Biasanipun lak umum menika ngunduh niku rak pelem. Ngunduh jambu. Lah niki kok ngunduh mantu. Lah terakhir Meneng. Ngunduh mantu menika ateges. Bapa ingkang mugati. Lah meneng kok kemeruh. Apa artine ngunduh? Lah nggih niki kula
kula susulke. Ngunduh menika ateges ngun saking tembung menika ngundangi tangga teparo kenalan bola-bola para kanca. Duh nika nduduhke marang para bola-bola ingkang dipun undangi niki lho anak kula pun mantu pun dados nganten. Wis meneng. Niku ngunduh mantu. Lah sinten to mantune utawa ngantene? Ngantene Mas Buh. Kale Mas Rema. nggih. Mas Rema kali Mbak Yulia. Mas Rematik Rematik iki penyakit lara, pegel-pegel. nggih putranipun Yono Tengan. Kok saya ana tengan bocah kutruk. Kuwi lho tulisane nek Iki sing diundang iki Pak Yono Tengan. Walah lha iki Yono ra buh berarti iki. Yono. Lah ki undangane ning kene iki. Pak Yono undanganku keri. Yang kile yang. Ojo yan-yon rong kenal kok sok. Nggih Pak Yono Tengani, Pak. Oh iya, iki sing diundang. Iki sing maringi sapa to ki? Lho ki mau Sing gadhe dameli sanes Pak Yono Bapa Suwadi. Suwadi. Wau sampun diwerdekne kalih Pak Dalang Pak Nggih. Suwadi. Nggih. Ngoten kalih Bu Atik Nggih. terus liyane SPD. Nika luar biasa lho. Nggih. Pegawe-pegawe sedaya mantune pegawe sing dados ngaten nggih pegawe nggih Nggih, Pak. Lur. Luar biasa. Bisa iki. Pak Suwadi nggih kejaksaan. Lah iya. Ibuke Bu Atik. Lah yo bisa iki. Berarti saiki Biyen sejarah nggih napa ingkang dipun ngendikaken Pak Kangkawa. sejarahe piye Wah, Pak Pak Suwadi yo adu pitik benti to. Rabi. Ya omongane aja ngawur rek kowe iki. Hati-hati lho, omong karo piyai kejaksaan hati-hati lho. Ambek sumpah wong penyanyi kejaksaan tau disel ya Pak Suwadi. Ngapa? Kowe iki Wong iki saking fair lho to. Aku karo Pak Suwadi ki ora kaya wong liya. berarti wis kaya dulur dhewe. Jadi sapa? Lah jere wis ra kaya wong liya berarti dulur dhewe. Padha, mate padha-padha. Lho, Berarti kanca CS ngene. gae Lah maksudnya piye? ya padha-padha nang alam donya ngono lho. Senenge. Biasane kok ngomong Pak Suwadi kalih kula niku tesih batah tesih Ora. dulur. Ora kuwi lho to. Nah, nggih niki undangane. Nggih. Niki Nganten to. nganten wis jelas nang Nggih. nganten. Menika Mas Rema kalih Mbak Yulia. Yulia. Hitungane mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah Warahmah. warahmah. Allahumma amin. Pokoke pesen kula kangge temanten kekalih nyuwun sewu Pak wong kula ngeten-ngeten nggih pun nikah riyin. Ya. Paling gak nggih paring pitutur lah sithik-sithik. Ya lek pendidikan pinter mantene nek bab pengalaman sing pinter kowe, Mas. Nggih to, Nggih. lair riyen kula. Oh, bener. Usiane nggih tuwa kula. Nyuwun sewu lek pengen bina rumah tangga kersane awet langgeng niku kuncine gampang Mas wonten 3. Apa? Ingkang sepisan niku jenengan nek rumah tangga bina rumah tangga niku ampun rebutan bener ning kudu rebutan salah. Jadi titik-titik sampean ngomong salah njaluk nyepuro karo pasangane. Insyaallah sampean amange rumah tanggane awet tur langgeng. Kaping kaliye kangge Mas Rema. Jenengan niku kepala rumah tangga. Jenengan kedah sembodo Mas Rema. Jadi apa sing dijaluk kalih Mbak Julia sampean turuti. Sesuk tuku ali-ali, turuti tuku ali-ali. Sesuk tuku mobil, turuti tuku mobil. Yo. Sing wedok saurunge njaluk dhuwit sampean paringi dhuwit. Ngono sembodo. Omongan kuwi ora masuk belas. Takon wong sakmene biyane lho. Nyapa? Tuku ali-ali tukono, tuku mobil tukono. Lah kuwi sing duwe, lah sing ra gablek piye? Tapi tuku nganggo apa godhong? Tutur nganten dirungon wong sakmene biyane kok ngawut. Ngawur piye to ngawur? Nyatane kuwi wis tak budayakno ning gone bojoku. Bojoku dingi tuku skincare 2,5 juta. Ah, kowe sing goblok. Lah nyapa? Skincare kok ngantek jutaan. Skincare. Anggonku wis sudah 5 botek putih bojoku kok. Mas skincare ning gone apa gone kesehatan lho, Mas. Alah. Dokter lho. Wis ora usah pamer dokter. Lah kowe swidak ki skincare ndi? Skincare Apitek kuwi wah cepet. Share ngene putih. Jadi pemakaian habis sisa enggak salah kuwi langsung dadi. Pange turun. Kuwi ora skincare. Apa? Apitek kuwi cat tembok. Sing penting rak putih. Putih tapi raine bluduk. Lah iya. Lah iya piye? Seneng nek bojomu raine bluduk. Lah nyapa tak nggo dhewe ya. Masa Layaman kok dhewe ngi bojomu kok ngene tiba kene raine bluduk. aku. Kangge Mbak Yulia,
gitu. Sing ketiga iki mau. Sing ketiga, Ya ketiga. kangge Mbak Yulia, sampean kudu perbanyak sing jenenge senyum sumeh kalih pasanganipun. Nah, Dadi misale kok Mas Rima mantuk saking berdamel niku jenengan senyum. Loh, perbanyaklah senyum. Rumah iya. tangga mesti langgeng. Nak niki masuk, Pak. Masuk, Masuk. masuk. Kula bojone Mas Dodo teng jeding renek sapa-sapa ya senyum. Enek tamu ya ngene iki. Terus, ai senyum. Ya, Iki mrongos. aja ngaku lho. Aja ngaku piye? Ora, kae cuma mukake kemunduran ngono. Mukae kemunduran berarti lambene kemajon. Lho, aja ngomong ngono. Wong-wong wis mesti wah brongos ya ngono. Lah nek niki kula bantah, Pak. Bantah piye? Mangsane wong bojo mrongos kuwi gak enek paedahe utawa manfaate to piye? Napa? Nyatane bojoku mrongos kuwi dimanfaatno karo Indomaret karo Kontrak. lho dikontrak Mas 2 tahun setengah. Indomaret karo Alfamart. Karya apa? Karya ayam. Bagian apa itu? Iya kuwi dikontrak terus. Dadi dikek ning ngarep lawang, Iya. ya lawange Indomaret nuwun sewu. Ah, iya. Bojo mrongos manfaate niku. Nggih, nggih. Dikek lungguhan sing apik. Iya. Anggere nek wong apa tuku teh botol, Mhm. ini bojoku wis ngene. Tak, Malah jadi cukit. tak. Sakno. Nyata- Tutur nganten ora masuk blas. Lah kene pituturmu kanggo nganten apa? Sementing kagem mantene muga-muga bahagia enggal-enggal pun paringi putra. Sing sepuh-sepuh ampun ganggu temanten anyar. Nah niki penak wis di kamar dhewe. Lho iya no, atase nyuwun sewu. Pak Suhadi. Pak Suwadi wong mampu, sugih Nggih, kok. beda karo aku biyen nganten anyar omah ya anyar. Omah ya anyar kamarke urung ning gedhe kene lho. Iya. Urung tembok ya wis dadi siji. Iki nganten anyar malam pertama kan aku ya kan ape berbuat to wong jenenge malam pertama. Berbuat. Lho sak kamar iku ndelah kok nek misananku. Ya. Cah cilik kae. Ya. Kelas 4 SD. Enek mbae nganten. Bae nganten yo turu kono. Heeh, mbae bojoku. Lah kok ya sak kamar. Lah terus piye iki jadiane? Aku kan yo ora iso polah to, Pak. Heeh. Aku wis Terus nganten. malam pertamamu piye? Gak apa-apa aku ora kurang akal jam 09.00 aku paling bae turu aku. Lah iya no. Tak Wis enteni. kesel kok Aku terus tak lirik kok yo urung turu aku ngono. Mbahmu kuwi Heeh, aku wis dolanan HP neh jam 10:30 iki aku eling. mesti turu. Urung. Yo urung turu. Kok iso urung turu ya? Ya aku yo gumun piye ta aku wis gak betah aku ngono. Yo to wong anten. Sampeyan anyar panas-panas. Setengah siji wis iki jelas. Mbahmu mesti turu. Iya, HP tak selene aku ngene. Lah kok jek melek. Kok mbahmu kok betah melek? Lah yo umur 75 lho ki padahal. 75. Lah kok Mbah kok dereng sare? Ora ngono lho. Aku Oh, Mbah kurang ajar ngono. Mbok yo aku kei kesempatan. Ya apik mbae kan lak suwe ra disetrum to. Muga-muga enggal gadah putra nek saged sing kathah niku penting. Minimal 3. Nggih Mas Kanten nek rungokno iki. Mas. Tenanan iki? Kowe iki lho kowe kok galak-galak wong sing nanggap ngantene kok kowe galak. Nganten wong tuwek aku kok. Oh ngono. Iya to? Berarti kudu Mas Rema iki to? Mas Rema Karo Mbak Lia minimal 3. Lah nyapa kok kudu 3? Lho kuwi nek tujuane Tujuannya apa? anak 3 Hmm. kuwi sok ben sing ape bahagiano awake dhewe niki tenanan, Pak. Oh ngono. Nggih, sing loro kuwi mau di sekolah sing dhuwur sing pinter, Ya. Heeh. sing siji digoblok. Sik. Sik iki sesat iki. Iki wong tua sesat, Pak. Wong tua sesat. Anak iki piye-piye dipinterke kabeh. Dipinterke kabeh dadi wong sing apik. Keliru. Ah, kalau ngomong itu pakai logika, Mas. Lah iki kurang logika piye? Awake dhewe iki rumah tangga saya tuwa to. Ya. Iya ta? Ya. Nek wis tuwa, apa-apa ki kudu disediani, kudu dipapakne. Ya. Lah nek wong telu mok sekolahne pinter kabeh berhasil tugas nang Jakarta, tugas nang Papua, Ah. soe tugas nang gone pemerintahan pusat. Ya. Lah awake dhewe wis tuwa, bingung lho, Dok. Ya ta? Nanti itu anak-anak kok gak enek mulih ya ora? Ora nek sing ngopeni. Lah iya sing loro tok dipinterno ben dadi pengganti. Oh. Sing siji digoblokne kuwi butuhe ngunggoni awake dhewe masa Si aku takon. Heeh. Kowe ning keluargamu ki dulurmu enek piro to? 3. Enek 3 to? Iya. Kowe terus Ya aku ngguri dhewe to. kowe guri dhewe. Lah sing loro padha nang Nenggone anu kejaksaan juga. oh kejaksaan Soe nang Polres ning Polres. Rembang. Sing nomor 3. Aku. Kowe sing nang omah gitu. Hmm. Oh, ya bener. Ki leres, Pak. Leres omongane ki ambek wis leres, Pak. Berarti sing goblok iki. Sing goblok dhewe niki. Oh. Kowe iki berarti apa digoblokno ngantek entek ngamek bumi telas kowe digoblokno kowe. Berarti termasuk berhasil. Sapa? Wong tuaku.
Aku ki lah yang digoblokkan. Mulane to wong Kok iki kena aku dhewe. omong sak omong dipikir kok omong kok iki jenenge senjata mangan tuan. Iki kita iki ning akhir tenanan gawe sing akeh ya Mas. Ya wis sing akeh ya sing akeh. Iki paling gak awake dhewe paring panglipur Ya. menika nggih Pak nggih. Ana gamelan, ana musik. Nggih. Guyon mari kena, Nggih. gojekan, tetembangan. Nggih. Heeh. Terus ngendikane wau jenengane Apa? napa leres to Pak? Apa? Mangke limbuan didawak-dawakne. Heeh, rencanaku limbuan nganti 2:30. Pak. Jenengane angsal pesen king pundi to Pak niku? Angsal dawuh saking pundi niku? Saking anu Pak Suhadi. Ah, kleru. Lah piye? Wong wau pesen kalih kula mboten ngoten. Pesen piye? Mas Dodok, Mas Komet, mangke limbuan mboten usah repot-repot, gampang wae. Limbuan mangke rampunge ngantos sak jebleke listrik. Nek niki pun jeblek, mangke awake dhewe rampung. Lah mbok saiki jeblekne ngono ya. Ayo, golek sekring ngono lho kok iso. Menghibur. Ora, nggih sak Sak madya, sak perlune nggih gitu. sak perlune. Menghibur kangge temanten kekalih wong Ah. nganten anyar iki nganten cek anget-angete to, Mas. Iya. Ijek romantis-romantise, Pak. Betul. Saestu. Ah, Terus niki terakhir Mas nganten Mbak Rema Mas Rema kalian Mbak Julia. Sampai nek bina rumah tangga, iki usahakan sampai nek maringi panggilan kepada pasangan itu panggilan yang mesra. Nyuwun sewu. Contohnya kula mawon, kula lek kalih bojo kula niku panggilan mesrane kados tiang-tiang luar-luar. Piye? Dadi bojoku nek nyeluk kula nyuwun sewu, Pak. piye? Bojo kula nek nyeluk kula Abi. Oh, api. Nggih, kula nek nyeluk bojo kula Umi. Wah, Kula mantuk saking griya ngoten niku. Tok assalamualaikum Umi. Terus ya jawab, bojomu jawab. Abi. Ngono. Ini sampean ya percaya, Pak. Gak percaya ya. Iki kulo wae ra apal kok. Celukane api. Oh, alah potonganmu. Kulo nek rapal piye kene ngaji yo tenanan. Aku ijane isin di Mesra, Pak. hadapan masyarakat Babatan dan sekitarnya. Isin kok budal. Mau dirasani lah butuh kok ya. Dirasani piye? Dirasani lho, duduke kae to ya ampun. Wong adek gak urut ngono ki dhewe. Kok ora urut piye to, Mas? Urut. Nah, yang urut iki kados kula lho, Pak. Piye piye piye? Ada kepala, gulu, awak, sikil lho niki urut. Urut. Nggih. Lah iki piye? Lah niki bar kepala kok bablas awak, gulune ra enek. Ora di gulu. Duwe ndi? Iki gulu. Oh, gulu kok rekoso ngono. Rekoso piye to? Gulu mbok tuku sing Jawa ngono. Gulu apa? Gulu banyak Gulu Oh, duwe gulu karo rai pas dibedake. Wah, nek diceluk penak Pak nanti gulu ki. Met komen. Dalam. Wah. Lho aku ki ngoten Lah Pak. niki celukan, Pak. Dok. Dalem, Pak. Sawah. Iki paket apa nanti kepala bablas awak. Pancen kula niku menungso sing katan gajah. Ya. Kok kalah gawe emosiku to. Oh niki menghibur kok malah emosi. Menghibur. Nek kok saya ngiri to Pak karek opo. Kayak kita kuwi ya. Soal. Piye to kok awake dhewe iki kudu enek manajemene. Ya, ya. Heeh. Nyanyi kanggo temanten, Mas. Oke. Oke. Nanyar yo ngaten lagu-lagu sing wis terkenal ngoten niku. Apa contohnya, Mas? Lagu mesra paling gak lagune sing cagaul. Duhai Woi, sing Tri. apa lagu Kanggo nganten. lagune piye, Tri? Luar negeri lho, Cuk. Lho, Pak lagu Kangke mboten paham. Orang ngerti aku. Tri, sing penting kanggo nganten. Oh, kanggo nganten. Ya coba tak pengen krungu. Lagu luar negeri nggo nganten enek to? Nganten. Piye piye piye? Cuy. Enak ya iki. Enek no. Tak saya ora? Gak usah. Oh, gak usah. Lagune siji kok, Mas. Piye lagune? Trino kentrino go sari ri bolo bala bun seneng kadel del selana mana mandel nganten tanganmu lho jeplak mesti kok sing anggur demek fresh care kok terus demek lambene kancane Aku mah nganggo fresh care kok panas kabeh kok. Apa Ya, ngono. Lagu ki sing genah sing apik kan yo enak. Piye? Ayo. aku lho Kuncine apa? Kuncine anu C Mas, C. Ah iya. Paling C. wis ra duwe kunci liyane kok sih Duhai senangnya temantin baru. Siapa Mas? anu ki pelok barang Aku perang-perang dino kuping kurang ndek basa Mas. Ngapunten lho. gak apa-apa tekamu sakmono men bosok repet Du du du. Duhai senangnya temantin baru. Shalalalalala. Duduk bersanding bersenda gurau. Duhai senang
awakmu nyanyi buta. Kowe padha karo nyepelene suaraku elek ngono to. Bahasa omongnya kok enak suarane ngono sih. Gitu. Karena nek suaraku Pak penak mbok ya suaramu dhewe. Lah aku wis kene wis ngerti kabeh nek suaraku piye. Kowe kok kat mau kok engkek sombong cocok to kowe dina iki kok. Siarno. Oke. Eh. Innalillahi wa inna ilaihi. Apa nyanyi malah siarno mayit. Jare moko nyiarno punapa kula salah to, Pak? Iya. Siarno, yo tak siarno to. Karo penontonnya jak komunikasi itu. Oke, baik Bapak Ibu yang hadir di sini masih semangat semuanya. Masih semangat, Bu. Pokoknya sedaya seger waras nggih. Ya. Baik, hadirin semuanya berbahagia, Bapak Ibu babatan yang istimewa. Langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Coy. Binatang yang satu ini. Tak panggilin bintang kamu. Bintang ki nek cerah. Lah kowe surem kaya rawa sih. Ya kowe pasangi drop Jopi kaya hari-hari bayi dikejop kok, Coy. anak iki kok. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Coy. Artis yang bekirot ini, Rikot ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana, Tahu maling barang oleh sudah terkenal di mana-mana. Yo, sama-sama kita kasih lemparan batu batako. Ada siapa dia kalau bukan Cako? komodo. Oma! Ning Paling sepot sini Mas. Dikasih sempat ya, dikasih sempat ya. Kok ya nunggu. Ya, dikasih Yuk, sempat. Cak Oma! Come on. Matur nuwun Mas. Spotted jan bisa saged menyemangati. La ilaha illallah. Adicara salah sejipun kemenika berobosan. Mayite sae napa sae? Hei. Gal. Ya maaf sayang malah ganteng. Enak kita tenang tak kita tenang tak kita dang ding tung trem. Maaf. Arep nyanyi kok malah tidak. Maaf gak usah marah lah, nanti kalau kamu marah mukamu ciut loh. Mengkeret nih ya. Nyanyi ya sayang ya. Bisa nanya loh, kok mau itu harus nyanyi itu. Iya ya. Bisa nyanyi saya. Bisa tapi karo Piye? karo sinden TV nyapo. Oh pengen karo sinden. Oke. Nun saya Pak, niku kepareng Nggih. jenengan sinten nggih? Oh, saderenge Mbak Niken, mau Mbak Niken kan sama dhisik. Cik. Ada Mbak Opa dengan Mbak Wanda. Itu tak pilih ke sing perawan-perawan sih. Oh ngeten. Heeh. Tasik steril. Iya, steril. Oke. Heeh, ya. Oke. Ya. Steril urung tau kejamah sapa-sapa lho, Ah. Mas. Disiarke no Oke. Mbak Opa dan Mbak Wanda. Yuk kita sambut ada presiden cantiknya Indonesia. Sik. Kok suarane kok cemeng ora iso suarane kaya apa jenenge MC Pantura kae. Ditoto to. Yuk. Bapak Ibu semuanya. Yuk, ada siapa lagi? Ini dia artis yang berikut ini. Presiden yang sangat luar biasa. Kok kita kok gawe-gawe to. Piye nek? Ora natural ngono ya, Mas ya. Natural, kurang Heeh. natural. Ya sak contohno, Nek Mas. MC, iki lagi yo ngono wis mengena. Piye? Contohnya. Yo. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Supaya malam hari ini Babatan benar-benar bergoyang. Babatan benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia Show. Ada. Mas, Peki MC-mu wis apik lho, kata-katamu wis bener. Lah ya Cuma guyumu sing kedawan. katan to, Pak. Katane, Pak. Kedawan. Guyu ki cukup sithik wae, penting kata-katane. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia. Ada siapa dia? Supaya malam hari ini Babatan benar-benar berdendang. Ada siapa dia? Saiki abape mambu tenan. Salahmu Aku dhewe. melu kaget. Lah niki malah mboten natural nek Ah, ngono iya. iki. Lah ngono ku yo kasithik ento, Mas.
Mas, tegese iki aja kesithik ngono. Ya. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Terus Sedengan. apa Pak? Sedengan. Ambine kaya kupu-kupu. Baik saudaraku, saya panggilkan divanya Indonesia. Ya. Ada siapa dia? Yang satu ini tentunya spesial untuk Anda semua yang sudah hadir. Oke. Bapak. Cocok. Ada si cantik Sulastri. Budul ngono. Diralat ya. Ngawur. Gen sampean iso bedakne endi sing wis dibojo karo endi sing perawan. Oke. Siji Mayang Anjarsari, sing siji Okpa. Ngomong nang ngono bilang. Cetok. Mayang Anjarsari karo Opa. Heeh. Ngomong pripun? Kita tampilkan. Kita tampilnya Tampilkan. kan. Ada Maya, Mayang. Mayang, Octavia, Mayang Anjarsari Anjarsari. Anjarsari, bersama Mbak Okpa. Mbak Ova. Nyoto. Menela. Monggo Mayang dan Okpa yo. Sampan wis do sepuh-sepuh tegese do tuwek-tuwek mestine sindan ngadeg loro iki iso bedakne endi sing jek perawan, endi sing wis dibojo. Oke. Wis iso bedakno apa ora, Mas? Iso. Piye caramu? Sing ndi? Gampang. Carane piye? Caranya gampang tuh. Piye kuwi? Nah, aku dari penglihatan wis ngerti ya. Ngertine piye? Lah nek sing kono, Ini wis oversize. wis overses kaya sepeda motor kowe iki Tahu kok iso. mesin. Sing kok ciri-cirine apa? Ciri-cirine piye? Ini gampang. Lek disawang kok samping. Heeh. Wis iki kita kenceng lho, Pak. Dadi Apane sing kenceng? anu maksudnya pandangan iki Lah duduk tukuki. kowe yo mikir kuwi to. Iya. Ayo padha. Ambemu. Wong kok ora ngerti carane Padha tuweke nyapa ngene lho. takon. Ora kaya ngene, wong iki secara berpikir ilmiah nek maringi jawaban ya sing ilmiah. Nek pengen ngerti iki jek perawan apa ora ki gampang. Carane Kowe njupuk kodhok. oh, Iki ilmu ilmiah. lah kok iso IPA. kodhok. IPA iki wis diteliti karo dokter Jerman. Umpamane Umpamane kodhok jupukan kok nggone sawah. ya Ya mau nggone ngisore ngarepe singen. cawe itu. Cawe wedok, nek cawe wedok iki jek perawan kodhok mesti muni. Ini piye to? Kodhok nek kula ilmiah, Pak. Oh iya ilmiah. Iya, Perawan kodhok talih kene. Nah, Blak nek iki wis dibojo, nek dibujuk. mesti kodhok muni. Piye? Unblong. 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 Wah, sesuk mbahku tak kene kodhok. Lah muni piye? Ngawur kowe iki kok iso. Niteni perawan kok nganggo kodhok. Nyuwun sewu. Dan sewu, Mbak. Alah kae lho nggonmu kae. Kok rono kabeh iki lho ngopo? Oh iya. Aku wis duwe bojo ya jek apik lho. Heh? Aku wis duwe bojo ya jek apik iki. Iya iya. Ora belum Iya iya. kok padane bojo. Ora Sajake terus ngruyuk sing perawan tok. Lah iya. Ora Kowe lho, trimo. Paribasan oleh iki, kowe padha karo nemok emas. Lah sing kene. Kene padha karo nemok telek nek ra kowe kuwi. Ora apa-apa nama telek teles. Apa kuwi? Masih elek ya pantes. Lah nek aku, Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Lah kowe maling ora. Aku ra maling. Ora maling. Upama maling kok ya konangan terus. Lah kok iso konangan terus? Sak ngono gedene. Carane to. Sakmono gedene rai kok gajih tok. Lah nggih. Lah ndelik apa ya ora? Dalange melu. Jenenge Bar maling umpama lho. Ya. Maling Jel aku maling. yo golek wong. Ya. Delik. Mesti wonge ngerti wong krungu. Ngerti piye? Ora ngono Makane olahraga. saiki wis malih ora ngono. Ya, Pak. Waduh, bapak. Bapak. Ora masalah
pindah sebenarnya pasanganku Ayu. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Boleh kenalan enggak? Boleh dong. Namanya siapa? Oh, Perkenalkan aku Aldo. oh Aldo. Weh, lah diape-ape no. Bagus banget namanya, Mas. Iya, Aldo itu panggilan. Kalau asliku Kevin. Oh, Kevin. Iya. Oh. Anu ya. Panggilannya Bagus S. ya. Oh, S. Ya, SPS. SPS sih kalau guru kok SPS. Rasa melok-melok Ora, ora. ngono, kowe kenalane ambek aku. Bisa ya. Yo, Aku kan wis kenal. pasanganmu urusi yo aja ndredes kok makane tandurane kancane Lah, gitu iya. kok. Gua kira wedhus ya. Di Opa, Iya, Mas. tidak masalah ya kamu berpasangan dengan aku. Enggak apa-apa. Apa sih kalau dilihat fisik itu tidak bisa. Yang penting kan hatinya. Iya kan? Hatimu bosok. Yang penting tulus ya, Mas ya. Apa iso mesra? Lah kowe tenan umpama dadi omahku tak buang. Ya nyapa? Ora ikhlas aku. Tenan aku. Kok sing ra kelas kowe to, Met? Mungkin no. Sing Ngopo sebabe? Atine bosok yo dhewe. Sakne lho matku kaya Mbak Opa iki. Dipikirlah urip bisa nang donya ya mikir milih bojo ya sing. Ayo. Si Tarji. Apa? Suwe-suwe kok gatel kupingku jiwe. Lah kowe berarti urung ngene kok cirine inallah Pak Sobiri. Yo to. Aku biasa. Ya iya. Heeh. Ayo Sudah, berdebat sudah, ya. Mas. Saya sabar, Mas. Ya sepurane dia aku terbawa emosi, Dik. Iya. Kuwi Kok ketoke kok dielele koyo ngono to, Dik. Oh, oh, oh. Tapi sampean sayang to. sayang aku. Kuwi lemu ketoke mergo nesu terus kuwi yo. Melembung awake. Oh lho kowe. Kuwi gara-gara kardi. Karbit. Aku yo ngerti. Kenalan dalam. Enggak apa-apa yo, Dik. Ya aku lemu enggak apa-apa yo, Dik. Enggak apa-apa, Tapi kan Mas. sampean enggak ngerti. Aku ning kene dagelan, aku ning omah naik sampean kan enggak ngerti. Iya. Aku ning omah duwe jam truk loro kan sampean enggak ngerti. Hmm. Wis to sampean nek sido karo aku tenan tak mulyane, Dik. Tenane ya. Walah tenan. Janji. Janji. Oke, Mas. Janji. Janji. Minum jamu sambil diitik-itik. Oh, Iya, Ya. cuma kamu Dik yang paling cantik. Aku gawene ngono kuwi to. Eh? Kenalan apa ora karo aku? Ora tuh bojo bocah. kenalan lho. Ya apane Kok kan ade? kenalan. Lah kuwi kenalan kok. Kuwi kenalan nak lagi ero. Lah dhewe ya lagi ero lho etok-etoke. Lah wis suwi lho kuwi amu lho. Wis tak anu. Ya apa? Kuwi tak save. Tak save. Ngono lho. Diva, Dalam, Mas. satu lagu deh buat kamu. Ya apa itu? Ya, biar kamu terketuk. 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 Oh, terketuk. Ngapa awak dhewe pian kepethuk? Iso iki saiki. Iya, rupane. Rasa kemati. Nyuwun sewu lho, Pak. Iya. Ini sidik-sidik kula sombongke to, Pak. Ah. Jenenge wong iso kebiasaan. Kok iso ya potongane kaya sentolop. Suple tuwek meneng ya. Nggih. Ngapa awak dhewe pian kepethuk? Inakire ati iki sing diremu kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora gantung Katok asale saka Ngopo to sirik padune Yo, padune yo, yo. bojomu siluman gonggo lho ganggu terus yo. Kurane Mas aku gak kena kena Lho iki kendang. nang omahku dhewe yo iki lho Pak. Angger perlu kendang koplo kok terus polahe ra kaprah. Iki lho urusanku nyapa kok terus bablas kethuk. Jene kok Salah sampean itu. to, Pak. Wong-wong tuaku ae bingung aku angger ku kendang yo kaya ngono kuwi lho, Mas. Kowe nyanyi apa kuwi? Iki nyanyi Sing sapa? guri lho ya. Sing guri-guri yo. Sing guri-guri mah dari wong tuamu wetone ora kathok. Katok asale Ngene lho, angel lho gelem wong tuwek ra disin. Lah kok sadar nek kowe ra duwe isin?
Aku ini. Nembene iki lho Pak Komet sadar wong tuwek ra duwe isin. Lah iya. Kowe ngono kuwi Wah, didelok. para tuaku lara untuke tak banyoli. Bocah kocrok iki bocah iki para tuwa lara kok dibanyoli. Lah salahe wong lara untu saking goblok-gobloke wong lho. Lah nyapa? Lah coplokno kabeh ya ora duwe lara untu. Apa lara gusi balik ya ta? Ora edar piye? Eh? Edar piye? Moto sesuk teko nggon. Kamu. Ayo, komen aja kalah karo mesrane karo ki mau. Toto. Ayo, ayo. Oke. Ayo, Mas. Mas. C. Sampai nyesel to kuwi. C. Kok wedoke sing gak telen to kuwi? Mesra, Pak. Mesra. Oh, mesra. Wong sing wedok yo menel ngono kok. Yo ben to lah ngopo-ngopo. C. Andai kau tahu aku mencintaimu Kok sing lanang sing diputeri piye kualik clok. di dalam Oh alah. Seneng ya Mbak dolanan kekean seneng ya Mbak. sumpah nemu tenan Rara sayang. telah terukir indah namamu aku takut kau meninggalkanku Kok iso tanganmu kok nyadak? Dia mati tangan. Iso ya, jenenge Alah, jajal ini driji kok iso. jempol kabeh, Kok kok. iso tanganmu? Dasar ngene wani ora. Ya toh, ya toh. Anu aja ngono dia. Tau ngono asam urat kok. Asam urat apa patune wedi ya rek. Wedi nyapa? Wedi turu teras. Aja mbok omong ning Aku kene. mbok pangku ya kaya tuku kursi. Lah nyapa? Lah kowe kaya sofa anu potong. Kita bukteno Dik. Ayo cek. Di Cek. Ayo muter. So. So. Oh. Weh, aja dua-duaan. Aduh. Iya ki. Kecepet to? Dadak mumbul bareng iki nyapa lho, Duk. Saking semangate yo. Iki tak kira cawe wedok alus tiba yo biayaane. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye to ki. Wis saking sayangku loh, Mas. Ngono kuwi, Untunge Mas. Yo bojomu ku lho gragas terus yo. gak ora apa-apa aku lho kuwatir apa. Lah nyapa? Aku lagi eling nek awakmu wis amanah jelas aman. Pomo kok dawa teko kene tes. Oh. Apa ya? Tak pijuti Mas loro to, Mas. Ngopo nek lara ki ngopo? Oh ya bokong lho. Sampean rasane nek tengah jedebok mawon. Ngopo? Sampeyan teng kene rekasane pupu ki mak. Pak Kangko apa wani ora wani. Lah nyapa ora wani Pak Kangko iki wong lanang pimpinan keluarga Mas. Enek keadaan apa siap nggih Pak nggih. Enggak i. Ora ngarawani. Kowe ngerti titenane. Dalang ki anggere ngejak bojone wis gak ngarawani piye-piye. Ya sendika dawuh. Kowe tak nang kene iki lho. Oh, iya. Aku anak sapa? Iya. Sang genis. Atasi. sih? Nek omah ya gak piye. Tukun LPG Mas. Nggih. Wong wedok ngono. Pasangno sisa ngono tak pasang kebledesan. Pasane wong lanang rasa kebledesan ya. Ayo diselingi tembang nggih Mas. Tembang. Ki ana pamundhut. Napa Pak pamundhutan? Mereka saking Pak Dargo Kos, saking Desa Kandangan, Nggih. Ngawi. Penjane Pak Joyo Sudarno ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sakanca. Alhamdulillah. Bot-bote tresna kalian kula lek bar nanggap kula niku kudu dadi dulur. Ah nggih. Kula tebih saking mriku tindak mriki leres. nyuwun tembang kalih nggih menika wacanan. Napa tembangipun? Nah, niku napa? Ninggal katenan kalih caping Gunung Jengleng menika wonten bebungah gangsal 100.000 kagem Pak Kangko. Wonten Pak 500. 200. Aduh dalam rajin jujur iki. Wong diparingi 500 kok medun karek 200. Kok kare 200 piye to? Lah tulisane pira? 500. Kirang 300 lho Pak iki. Pak Kangkos sing Sumpah, ketone lho, Pak. aku mau nompone yo ngono kuwi tak buka yo eneke 200 kuwi. Aja kaya ngono lho Pak Dalang. Aja kaya ngono. Sampeyan sebagai panutan disepuhke. Wong kacek 300 caping gawe ya ta. Nyuwun lagu kalih ninggal katresnan caping gunung saking Pak Dargo matur nuwun menika wonten arta gangsal atus. Lah, niki kali atus dirulu. Berarti kurang 3. Sumpah. Alah, mboten apa mboten nek pas tengah juk jenengan paringi sing 300 nggih. Ora masalah kuwi, aku nyekel yo 200 kuwi. Kakak wis cep wis.
Kowe kok modele mbok patekno. Pak Dargo. Nuwun sewu kirang 300, Pak. Saestu niki. Kok nompane mung 200 kok. Apa lho jenengan sing jujur lho, Pak. Tenan diakrek. Lah ngapu? Kok miso. Kok malah dipisui to kula. Lah duit 300 itu anggo apa lho? Pun, mboten sak dipikir wong jenengan tanggapan laris 300 ki apa to Pak? Nek diparingi mriki. Diparingi mriki. Apa lho jenengan kok modit men kene. Sik. Monggo mriki. Mun sak tase mawon. Aku rasa ngowe. Walah, Ya mangi rasa. wong lanang nek Terbukti to. wong lanang nek wedi karo wong wedok ya sing ngene iki. Iya. Sangu budal kene Solo 50 100 ngono kuwi. Nah, awake dhewe gak ya Met yo. Yo, Kene nurut. waduh. Ayo monggo diparingi tembang. Kok sik? Diurang-urangke ya 300 tak tambah dhewe iki. Ngene lho. 300 nya. Iki jenenge keadilan sosial bagi surat desa. Tunggal. Makasih. Tapi Lah aku to. aja ngene sisa. Wong lanang kok sembodo jare Mas ngantenmu kudu njaluk apa tunggakno. Kaya aku ngene lho. Lho, los. Terus Yo. oleh apa? Eh, Oleh apa? alah wis ora melu duit kok mikir. Ngantek lho. Mas iki kurang, kae lu 300. Lah, ayo tapi Yo, satu tambahin Aku satu. ki wong lanang sembodo, Nduk. Iya, sebodo jam. Aku utang 100. gak iso. Utang 100. Sangku pres ya. Kok medun tak balikno. Lah lah apa bolak-balik omong ngono. Jare cinta karo aku. Aku ki cinta, Dik, tapi Lah nek urusan iya. duwe iki nek gak utang bang angel, Dik. Oh, alah. 100 Bang ndi sing percaya karo kowe? Lah nyapa nek ora percaya? Namamu nanti-nanti. Iki gara-gara dodok kuwi kok. Jane ora metu tulisane, kene muni 500. Aku timbang lirang, tak tomboki. Pak Dargo sing nomboki 300 kula Pak Dargo. Dadi hitungane gampil. Mbak napa niki? Tebake. Wonten apa ninggal katesnan Ninggal kalian caping katesnan gunung kalian sing dipilih sing ndi? Nah, kok caping gunung sik engko ninggal katesnane nduk niken salindri. Ha nggih. Ya. Sampai gunung nggih. Saben bengi. Nah, ya. Jegleng lho riyen. Sing jegleng wis sik. Nah, jegleng rek dhewe-dhewe lho. Ora kena jegleng rek tanggane. Digaris. Nah, Iki kok kuat mumbul. Ya carane wong lanang ora kurang akal, ora kuat mumbul tak dongkrak lho. Cis. Ya, aku pas iki. Ayo, Dik. Saben Juru ngono omongane tangga, Dik. Terganggu pasangan. Biasa, Mas, biasa. Aduh, gairah. Saben nyawang ki lho biasa wae. Wong bojone ning kene kok nyawang tanggane kaya ngono. Ngomong gak Nek betul tadi. ngiler-ngiler metu ning ndi? Tak kira blonjo. Aku Tapi jeneng wong lanang mata keranjang yo bojomu kuwi. Iya. gak trimo. Trimo lho. Ya dia aja guyu Dik serius Dik. Iya, Mas. Maafin aku ya. Ya apa-apa. Apa? Ceprono, Mas Ceprono. Oh, alah ora membunuh. Bojomu ora Pak. oh alah, bojone nek galak men. Bojomu ora mbok jagal, Mbak. Ngono wong lanang ra duwe aji babar pisan kaya aku. Berarti jenengan kok sami. Jenengan kok malah ngaku. Lah aku ketae dadi pimpinan gagah ning kene iki. Lho ki mau aku isu-isu kan tuku LPG. Boleh dijak live TikTok. Pak, live. Ayo, Dik. Nyawa. Wah, langsung mentul sing wedok mencelat. Mentul bobote kelebihan sing lanang. Aku kok koyo rindu ya. Aku mumpul kene kok malah jendul. Kayak trampolin lho. Piye Dik rasane penak apa ora? Mendel-mendel, Mas. Aha. Wi, mbok jenggleng mumpul teko kok terop. Enggak apa-apa. Keluarga enteng-entengan. Apa anak keluarga kok enteng-entengan dene? Sik rane kali. Ayo. Ayo Mayang. Oh, urang. Urung-urung sik to. Tes. Ayo mubang bol. Kowe coy bledet wapok iku. Gede kok mencelok. Yen memajan among janur kuning jas
nganggo apa? Nek mujibli nganggo apa? Kok kaya pentil museret ta medile. Puting beliung kok pentil musret Aku nerok ta Jawa Timur. Puting beliung, musret pitung puting beliung. Ora tak Nek pas. ngombe batu jakek. Aku kadung semangat ta, Dik. Ojo. Aku berpermangan yang ini. Pasanganmu apik, Mas? Bijol. Lho aja ora aja. Gurih. Lek semangat lek arep dijol. Aku ndelok-ndelok keadaan tangga ngono lho. Ayo, Dik. Nanti ning pasar Barbar. Ralat ya, Mas. Aku malah koyo pitik anyang-anyangan dah. Genep setahun bojone sampean, Mas. Berapa kok sementing sampean ngrasakno penak, Dik. Iya, Mas. Ben wong lanang sing sengsara ning ning omah aja sampe sengsara. Oke. Aku ra tega nek sampean keloro-loro. Makasih lho, Mas. Keluarga pentil. Setahun nih bojone Mas. Santar ini sama lagi. Wis sak budi. Ada yang gede nih. Gede. Pancen musuh keluarga Jariman iki repot. Jariman untukmu. Mami tak WA-mu. Kok gene tanggane. Masih marah mbok tekane kene lho kata kowe nah. Ape nyolong laku kowe. Lah wong ngene tok lho gitu. Lah ngene tok, ini kan sakit. Lagi kendangku wae aku nyapa kowe melok goyang. Sing goyang sapa? Aku mau. Aku mau kukur-kukur. Kalau bah, Aku ngimbangi pasanganku, pasanganku yo melok goyang. Kok nek gak padha goyang ora tonggo. Oh, Iya. Oh. Kayak semangan yuk. vokal. Backing. Ini bekasnya baking soda. Backing vokal. Baking vokal. Aduh sayang kamu kemeringet ya? Iya ini. Isunya mana sih? Gimana sih pasangan? Aku kan gak tega. Mas, Aduh lah kamu kok keluar oli toh? Pasangan kok metu oli lagi piye? Lah bocor pakai. makasih ya sayang. Udah wah. Panganan makadam ya. Makadam gue ngeprut cengal muwi. Kamu jangan banyak gerak. Iya. Kasih. Tipis-tipis aja. Cukup apa ya?
pengen lirik terus. Alah rawani popo bakal kok ora wani ya. Ya gelem ora gelem ya musuhku debak kok. Mawon niku dilatih mawon. Lus ora iso ngentut. Ayo, Dik. Iya. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas udan, udan panas, panas udan, udan panas, panas udan, udan panas. Terus ngetek bojo. Panas kehujanan. Aling-aling. Aling-aling. Tapi Ya, Mayang. Natya wadan saratna Masuk dangdut, Mas. Yo. One, two, three, four. Luar biasa. Selanjutnya adalah Mbak Niken Salindri nyuwun langsung lelagon luwih dhisik lagu Ayang-ayang jare pambute sing agungan dalem. Ning njaluk digarap cara gamelan. Nah, ayo. Caca. Ngomong kanca-kanca Umlit duwe Jolaras Indonesia. Nggih. Nah, garap nggih Mas. Dodok Mas Kemet ya. Nggih. Monggo ayang-ayang garap gamelan. Ya. Musiknya kan ngebasi tok. Heeh. Yuk, monggo nduk Niken Salindri. Terus. Ya. Sing diantuk warga mriki, Pak. Heeh, ya. Nggih, monggo. Monggo Mas Gugu. Ayang-ayang garap gamelan. Ya, heeh, coba. Iso ora gamelane? Ora iso ya musik wae. Oh, musik. Oh, ya musik. Ya. Ya, ya.
Monggo Mas Tato. Ya, aturke lagune Hayang-hayang yuk kayak apa berpacu dalam musik Indonesia. Ya. Yo, kayak apa? Monggo. Pak Narni, terima kasih Pak Pomo. Rasio. Mas Pomo, terima kasih. Jai Ponggo dan berwarna 7 laras Indonesia. Pak Pomo luar biasa, Mas Pomo. Terima kasih teman-teman yang ada di TikTok. Apa kok polahmu nganti? Mboten masalah. Lagu ayang-ayangnya tumbang sih. Gara-gara ayang-ayangnya penjukel. Alhamdulillah. Nggih. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali. Siap. Di Ngawi. Heeh. Nek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Napa nggih? Nggih. Acarane apa? Acara band. Band. Nggih. Berarti rong bengi sama ning kene. Siang. Oh. Oke, hari pertama. Hari pertama. Pak Suhadi sing nimbali yo. Ning dalem kene. Luar biasa kaya ngono kuwi. Bar kirap terus kula. Wah, iya. Alhamdulillah. Kula jenengan saestu lho niki. Kaya. Tanggap ping kalih langsung. Lagi iki yo ngatasé Piai siji ning nanggap awakmu ping pindho ki lagi Pak Suhadi. Saking ngefene niku, Pak. Heeh, betul yo. Kula nggih heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Enake dalange sinten nggih? Iya. Kula jawab, anu mawon bapak kula mawon. Iya. Pak Dedleng sanes. Niki bapak kula anu Bapak Tiri. Oh, Bapak Tiri ta. Bapak panggung. Bapak panggung. Iya. Bapak angkat Bapak Kangkot. Iya. Akhirnya jenengan. Alhamdulillah, makasih ya, Nduk. Pas
Pas kosong lah ya. Malah kosong terus mau apa? Ya ora. Kaping ujan lek kondo ya wis suwe banget to. Oh wis suwe to. Piye carane iso gabung aku karo Niken Salindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh gitu loh. Luar biasa. Nek jane iki yo aneh sing gak pas Pak jane. Gak apa coba. Iki kan Iya. wis halus, wis cantik, semeneng. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emang lho aku darani halus. Lho yo kok koyo Wis bos halus halus kok. ketika kan kepenak halus. Maksudnya nggak basa kromo. Nggih. Heeh, terus Terus sing ngene sampean ngomong karo Pak Kopi ya sing kepenak. lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku lah penak ngene-ngene. Tata krama. Sopan santun you know. Oh, desa madhep rene kan, omong karo aku kan. Piye? Lo kan penaknya ten Penak ngeten kuwi jenenge sopan santun tata krama uda negara. Lah kok aku terus ngene-ngene. Lah Kuwi iya. lek jenenge gak sopan. Ora sopan ngomong kan sing apik kan. Wong ngene kok diseneni. Piye? Kayak mau. Lah saya ngomong piye? Lo lek aku lek ngomong ge sopan ngene. Ah iya, walaupun wong Kediri ning nyatane sopan santune dijaga. Nek karo wong tuwa, kali mesti omong karo ndingklu. Inggih. Ngene penak. Penak piye, Met? Penak piye? Wis merasuk kok. Merasuk kok terus kowe geblak piye terusane iki. Jenditen. Maksudnya apa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lek cangkem iki kok. Merasuk terus aku Ora jedet-jedet melu-melu. sama neng guriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya ki Sama melecehkan. Nah, Kuwi cek cah cilik lho, cek SMA lho. aja buku dolanan. guyon, Dik. Napa niku merasuk maksud sampean ki mengenal. Tapi nanggone hati masyarakat, nanggone hatiku termasuk ki sabar Dik ki opo to kok. Jabak irunge, jabak lambene. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nyapa to? Iki Ya aku adikku. apa nganggep Lah sing diomongke kenyataan lho, dhuwurmu iki karo Niken wis dhuwur Niken lho. Gur niken, kowe ki ndek cilik, aja mleteh kowe. Niken ki lho usiane piro? pitulas. Itulah, Apa? Aku wis papat loro. berarti kowe ketuaan. Yo ora iki sing keblete. Lah, Pitulas sak samene dhuwure aku wis santai kok. Iki jenenge wong tuwa. Kan jenenge gizi buruk. si buruk. Gizi buruk. Sekanteng kowe, sekanteng. Pancen aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Gizi. Yo. Dek niken iki masih sekolah. Yo ate mau omong nih wong ki adikku kok. Yo yo. Wah, ngaku-ngaku. Enek cah kondang, cah misuwur, cah populer di Aquade. Saya niki tenggene Pak Suwati. Iya. Omong nih. Omong nih piye? Dek niken ki adikku lho. Kok iso? Ora iso. Wong Niki. kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Nanti buktine aku teko apa gak? Enggak. Lah yo. Lah iya piye kae. Iki ngono lho. Aku Kok iso adikmu lho? Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Lah aku lho anak gawane Pak Soleh. Alah, Wah, soalnya iki jen nom wis tuwa kowe. Kowe aku karo anak. wong kowe lahir kok aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Opo. Wong tuwe aku nek kowe jago Bojonegoro. Ditengakne sik. Mantane. Macet jenenge Bapak Suhadi. Suhadi. Semoga panjang yuswanipun, Amin. keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia, juga Mas Rema. Rema. Heeh. Semoga sakinah muadah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya mautnya memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Ah, kuwi sing penting. Wis. Lek untuk momongan untuk anak ayu kaya Niken. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Heeh. Lah Cuma- ora termasuk, dodok karo komen ora termasuk. Kenapa? Ya paling gak di pembantu kayak aku lho, Pak. Kan sukses. Nek kowe membantu aku sopir ndah lah. Ayo niki pripun, Pak? Nembang no. Nggih. Lho iki nyapa iki? Semenjak bar ke Hongkong iki ketaran kok gak beres nih kan. Ngopo-ngopo. Lho niki kowe ngenani bantu ke luar negeri. Iya, benar. Aku dari apa Prigen, itu Prigen. apa Hongkong. Hongkongnya ngomong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mong. Lah kowe weruh. Lho ngertos ta, Pak? Mangkok iki. Kula 2 minggu pernah ke sana. Jadi TKI saya. Weh. Saderenge kula ndagel Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lah iki wanita kok. Pasti mencak hati. Ya aku digacak karo wong macam-macam. Amin. Wapo kok iso. Tapi sampean pernah ke Hongkong juga? Pernah Oh, nyapa? Hah? Nyapa? lek wedi lho, es batu. Ya teng mereka
nggih merdamel. Di situ enak sekali loh Nih hawanya. Oma, nih Oma. Nih Homa, apa kabar? Baik. Oh, Oh. Weh. Wah ini. Wah ini. oh, I'm fine. Inggris udah Cina. Nah, kurang belajar bahasa Hongkong. Puwi oi. Puwi oi. Apa kuwi? Pewo oi. Yo, boleh. Wes wah, Wah. Sungguh, oi. si wah, fan, Oke. Pung pisi oi. si wah, hang, Apa? si wahan. Sipoan. Aku gelem ya. Sira ngajak sipoan. Betul. Enggak ta? Yo, Si wahan. sipohai. Oh, kuwi po tenan to basa kono tenan to kuwi. Iya to, Pak. Apa artine? Artinya iya kabari sampean kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ora Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Oh, Mbok Aini. Wah, ini Aku apa, cinta Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Iso. Aku ditanggap Hongkong ya kudu iso. Lagu Hongkong. Arah. Gak iso. Ini Cina. Lho ya kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Dah, Gaza. dah. Kene tengah. Lagu Cina. Soto. Lah iso tenan soalnya aku nih Hongkong aku ngejak sampean. Oke, siap aku. Ku kira di koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Ya Mas, musik. Oh, Ayo Mas. Lagi. Hai hong ham bao ta le trong. Hai hong ham bao ta le trong. Oi. Hai mong ca ba ham bao ta le trong. Le trong ni sa pai. Hai ayo. Aku ngerti nih. Judulnya Jenile Tong Sapi. Dan serindile urung. Barang. Aja ngono. Komet ki mari elo iki kan iki Mas. Tenanan kene iki serius kok. Ya iya iya serius iki rungono Mas sapi barang. Wonten mamuritan. Apa? apa? Apa ben? Lah iki mau ninggal katresnan saka Pak Dargo. Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Nggih. Oh iya. Sekolah ditutupno, Amin. muga tambah mocer, Amin. sampean karire, Amin. aja kesusu nikah. Iya. Ngomong golek pasangan-pasangan sing becik, sing ganteng, sing bagus, contohnya kaya aku iki. Terus lek pomo aku rabi sampean terus aku sampean pakani apa? Rasa pakane Sampean kira-kira. melu mangan be angel. Wis to tenang ku sing sampean golek duwe aku sing nggone ning omah. Ya, gua anggap ngepet. Oke kira-kira gelem. Nduk Ken. Halo, Dalu niki nggih dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Benowo, matur mbah nuwun rawuhipun. Bapak, Saking Pak D. Oh, Mbak. iya. Nah, Ninggal katresnan nggih, Pak. ninggal katresnan. Ayo. Ora kita sak biar dibawani apa ngono, Nduk, kan? Oh. Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bowo. Bisa dibedake. Oh, nggih niku. Niken Salindri niku nampun bawa auranya keluar, Pak. Oh iya. Pas suryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Biasa. Pokoknya Nyenengke juara temen. saniki. Juara Wis kecamatan. Luar biasa. Jaga kesehatane. Iya. Dah kaya ngapa senenge wong tuane ya lek duwe Enggak putri. aku seneng kok. Poma kowe, Met, duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya, gak meneh gedene. Yes, gak betah. Aduh. Saya rasa Kaya bledek suarane. Ya. Ampun kesupen, Pak. Niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Apa? Son Endi? saking pundi Iki sone Pak dhewe ya.
Oh, sing digawe. sing duwe gawe. Gandan Pak Suwadi, terope iki gandane Pak Suwadi. Iya, kayak lek tuku son kok ngene brewok kono lho. Wah, luar biasa. Ya kok ora ditokne ya sone Pak Suhadi ya. Ha nggih, Niku didal. teng ajeng niku. Kok ngajeng to? Nggih. Oh, luar biasa. Kenapa Nggih, kok ngangge son kiambak karo kiambak, Pak? Sebabnya ngopo? Irit. Ya ora. Mas yo ngesone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampe gak mikir kok ngono kuwi. Lah yo kok Angger jeplak ae lek ngomong. ceplak ditangkap pokok Sepurane Dik, sepurane. Aja sampean kok ompong aku rawat kok. kaplok paspor ya. Paspor kok nggo ngaplok iki piye to? Kok Bareng nikah nyuwara sakmene kae krakep dong ngrungokne kabeh. Sirep. Dan perbawane gede. Gusti Benowo langsung wah, jan luar biasa. Iya. Nah, power-e gitu. Power luar biasa. lah aku sing bowo, Pak. Ngopo? Mantuk. Ya. Sumanding sihmu. Cakomen. Nggih. Mongko niken iki lagi watuk pilek lho. Nek iki Suarane kuwi kaya ngono. ya Ya kok melu-melu aku watuk pilek sesasi. Aku ya watuk pilek sesasi rong mari-mari. Gitu, Pak. Heeh. Ketoknya lek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya, pokoknya sok mati. Ya. Yen wis rina tinggal rakri kang Minir. mung sliramu tanan liya tresnani lahir Ya. Ninggal katresnan digarap gamelan. Musiknya ngebasi we. Nah, ya. Nduk niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah, musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi tontonan. Ya, heeh. Yo, coba Mas Gogo diaturke. Ninggal katresnan. Yo,
Kaya ngapa? Dadas. Mas Diko sini. Terima kasih telah menyimak. Mas Mul MC Boyolali, terima kasih. Tuh. Mas Dok. Dok. Luar biasa. Yeah. Wah, dia niket. Makin sehat pokoknya gede. Niki luar biasa. Nggih. Pak Anto. Nggih. Kok waktu kula iki mau wonten kabar. Ngopo? Ya saking komen-komen teng YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok iki kabeh. Oh iya. Kenapa? Mbak Niken tolong dong. Kula duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak, ini kemauan netizen bukan aku. Jangan gitu. Ojo. Dia Niken. Nanti aku amandel, jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju. Ih, keinginan netizen apa keinginanmu? Netizen deh. Apa keinginannya Pak Angko? Netizen sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan to tau enak kok pokoknya. Ini lho kemauan iki saestu. Kemauan netizen. Kowe
Nanti Iya. mau cepat belangkonmu. Tapi no, anu Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak raisin. Kok warangno. Heeh. Aku kok tak gayane kok meneng kok sok jual Ngono. mahal Sampai ngono. Madep Rono ya. Heeh, kok Tak dulu Mas Ardi ya. heeh. Madep Rono engko surprise. Madep Rono. Aku soalnya nek duet karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa. Anu pas no moto to kan. Ulek kena Wis to. Wis, Walah. Ndak Pak. Ora iso delok Pak aku. Ndak apa-apa Dik. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Heeh. Langsung sampean ke sana dulu tak pagi. Ya ora no. Kan sik permintaan netizen itu permintaane Bapak. Bapak, Mas Wadi. Heeh, Pak Suwadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Estu lho Kok sampean. aku gayane ndelik ya. Ya, Delok to. yuk kita Ah. sambut. Ini dia duet maut antara Dik Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Alhamdulillah. Tadi sore kan sudah mendem di belakang Apa mulut. iki Ardi kok aja tak telak. Oh, tak Ayo support musik. Ayo Mas. Ayo gaya ngapa? Oke. Mas Ardi. Mas Ardi.